Le, simbok karo bapakmu ning omah apik-apik wae. Muga-muga kowe ning paran kono ya padha. Ora kekurangan apa-apa. Le, simbokmu iki tak weling yo. Sedelok meneh wis arep bado. Mestine simbok karo bapakmu iki yo pingin kowe bali. Sing jare wong-wong kae istilahe mudik. Wong ya wis setahun awak dhewe iki ora ketemu. Simbok yo ngerti. Kowe kuwi kangen karo jangan bubur bayu. Lawuh iwak petik, sambel terasi karo kerupuk opek-opek. Nanging kahanan isih kaya ngene, Le. Ngendikane Pak RT ana penyebaran virus corona. Janjane mono, simbokmu iki ora pati mudeng. Nanging kabar ning TV karo ning radio kae lho, Le. Virusnya kok ya wis tekan ngendi-ngendi. Sak ngalam donya kena kabeh. Nulari sapa wae bisa. Simbok ya dadi rada kuatir tole. Dole, anakku sing bagus dhewe. Simbok ning desa terus ndonga kanggo kowe. Semono uga kowe. Sing tak jaluk ya aja lali ndedonga marang Gusti. Simbok karo bapakmu ngupaya njogo awak ben tetep waras. Masalah jahe, temulawak, kunir, kencur sing jare iso nggawe awak nambah bergas. Akeh ning desa iki. Karin duduk ning pomahan. Masalah sarung karo kelambu sing wis mbok tuku. Sing jaremu ben simbok karo bapakmu iki ora dicokoti lemut nek turu. Simpen sik ning lemarimu. Simpen. Nanging yo Le. Sakliyane kuwi mau. Sing nomor siji, janjane simbok ki arep ngomong. Tahun iki kowe ora usah bali dhisik, Le. Ora apa-apa. Simbok ngerti kahanan saiki iki. Kowe ya kudu semono uga mangerteni kahanan iki. Awak dhewe padha-padha njogo ya, Le. Nuruti ngendikane bapak-bapak pemerintah kae. Kowe nang omah wae. Ora usah lunga-lunga. Ora usah mayang-mayang nang jaba. Ora usah. Yalah Le. Sak penak-penake wong urip ki yo kowe. Lah kon melu ngendeng-ngendengi gaweane negara. Carane kok yo mingkon murah metu-metu saka omah. Kurang penak piye meneh kowe Le. Wes yo Le. Ngono wae. Ojo lali. Tahun iki ora usah mudik. Tahun iki ora usah bali.